ngimbangi apa tenan to, Nduk? lambaranku katresnan suci Terus serta uga tulus janji endah rinangkit sakjroning ati. eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan atiku Iya Kang Mas bakal tarupi hati iki mring Kang Mas sawiji. besok awake dhewe nek wis rabi ya toh Iya. ngarep omah dibangun pendopo kei gamelan cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne Oh, Kang Mas. Duh, mendah romantise Minta ya romantis ya Kang. Kudune iki Ah, lucu ya. Ah, lucu. Ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling iki. lambene meletek di sirah Ngumur ya. heeh lambene lambene guyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk. Kudune yen lagu iki engke aja dipleroki. heeh Ya nyuwun sewu anu hadrohe wonten, Mas. Kumplangan. gamelan karo kita Lulu iki enek ngorjene. oh isa Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti linggo lho. Ya maksudnya karo nggih sepote sliramu. Ngono to, Kang Mas. jelasno to Jelasno to, Sing jelas Kakang to. Mas. Kacang Mas sing jelas Mlakumu biasa ae lho, Nduk. Kakang. Kowe engke iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik, ben Lah cantik, iya, kan memang feminim, wedok wanita ngono kuwi. feminim. Oh Gimana iya sih iya. kamu Heeh, kamu. Wanita iki yen feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa orang tuh jane? Sindi Wis ta? saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong Niken. pati kenali mbek iki kok. Salaman sik, Aku kenalan ki sik. mbiyen raiku bagus. Lah, Bagus. Biyen Bagus piye to? bagus. Heeh. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Weh, aku pengen selawatan ning gawe lambe, iso. Weh. Lho piye iki? Selawatan Piye nganggo. mau selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Aduh. Kok ngene lho, Mas. Sik to Dene. Kowe iki ora Iki lho lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk. Nih. Biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampai kena sing muni ngisor. Oh, ngono, aku iso aku. Tek ngene iki. Ayo jajal-jajal. Bisa, Opo diulangi, kowe diulang. wani karo aku kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh iya, siap. jajal-jajal piye jajal. Heeh, siap. Makanya aku ndek salah. Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku yo wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus kakang. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono, tapi nek kaploke kene. Walah, lho jare samian sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Ah, nyontoni angel rap. Wah, syukur seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Tek. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Oh iya iya iso aku iso. Ayo, ayo Ya. Duk, di. Lho lho kok bekek kono. Lah isone ngene kok. Lho iki piye to ki? Iso ning ora apa-apa to. Iki pamen Lah aku sik ngesoni kono. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Meneng kok. Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek mie kok ning anding speaker lah ya ndah Isone nek ngene muni. kok. Ora muni iki ngonanku. Jejel-jejel. Nah, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh, ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono Oh, ta. iya. Ya, Ndang. Ayo. Le. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Ya. Mas. Aduh. Bener wi wong sing ngisor plek kok, sing ngisor plek kok. Plek kok sing ngisor Sing kene. ngisor plek. Tapi bener. sing kene kebanteren. Lah terus piye?
Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik Walik, Nduk. walik. Kulino ngede. Oh, ayo dibaleni, Nduk, baleni, Nduk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Ya. Kula mboten nyepurani panjenengan lho, Kang Mas. Kang Mas. Monggo bakdo menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe ana. ra kepethuk, Nggonmu Kang Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya, gingsul ketularan sitok. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dige selawatan lho ngite. Piye? Ndang. Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh. Ora. Aku malah nggo cempolo. Aku Sik, ra ta. puas. Apa ya? Iki wayang ora ning BPJS lho korban untu. Nduk, Apik, tapi yo. aku penasaran kuwi jane brengose tenan proto. Lah, yo. Iki maksud tenanan. Iki angus. Wih, idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ambune. Timbangan. Aku urung ngomong. Timbangane kowe ndadak raup ngono. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis Iki loro. arep nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbah. Yo ngalah ngono sak. Nyampo, Nduk. Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Terus yo duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Kuwi Wis brengose. tak kandakne ning arep aku wis loro, Nduk. Sitok banci, sitok bengkel. Kuwi brengose asli apa ora to? Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu, Mas, Sik lho dicek sik. Alapi. Dicek. Yo. Kok rekoso men to ya? Ayo, Ya golek golek pangan. pangan samploan wae kok iso kaya ngene to, Kang Mas. Panjenengan lho, Kang Mas. Iya. Luar biasa sekali pengorbanane panjenengan, Kang Mas. Labine keringetan dilapi. Kula trenyuh kalian panjenengan lho, Kang Mas. Panjenengan saestu tiyang sae, Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lho, Kang Mas. Apik kuwi. Lah iki lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis Ora ya lek isih Panjas panjang Moro bangun ora? Kuwi ceritane piye? Ceritane piye? Panjas Moro bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang wae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala prajuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Anu peran, Oh, iya. menghayati peran, Mas. Ya. Bunda aku kaget lho nganti ya. Iya. Kok Menghayati mek disosor peran. banyak. Babi kok banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Waduh apik kuwi kok Ojo banter-banter tukei lho. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Ayo. Manut kalian pun Kakang Yai. Moh. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun Kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Dadi garwa pamirsani wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kok. Kowe mentang-mentang kowe dadi bantu kowe wani kowe. Karo aku. Ki apik. Bar. Sanggit anyar iki, apik. Bar.
Iki Kowe arep kok luwih galak timbang Bandung bar. kowe arep ngepek bojo aku, he? Anu Kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. sapa? Kae. Ora ngerti kowe. Oh iya. Wani kowe. Sik hop yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, siap no. Fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. inggih Bandung. Bar. Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lho Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mendah romantise Minta ya. romantis ya Lah, Kang. telek. Weh, iki wangono ngetokne mik. Oh, apa mike nganu kecokro untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku urung mapan nih mbok tinggal. Lah iki dipiyekne karepmu. Mike keduwuren Setel Mas. rodok ndek deloken mau mik teko Nyocok moto moto. kuwi. Iki ora mike sing salah. Apa? Cangkemmu kegeden. Halo. Mike kurang ngisor. Nah, Roro Jonggrang, Dalem Kang Mas. aku ana kabar anyar kanggo kowe. Napa Kakang Mas? Apa ora roh yen to negaraku saiki ana maling. Sinten Kang Mas? Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarto ngorak-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas yang maju Mas. Lah kuwi malinge. Wah! Terus piye? Piye? ne apa? Bandung Iki Roro lakone Jonggrang. apa? Bandung Roro Jonggrang no. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang. Ngendi malinge? Weh, walah iki barang wis gak kena jak kompromi. Duh silit banget. Gosok. Anu was mas. Aduh. Ngeprak cek. Ngeprak. Ngeprak sih. Iki enek koplinge, iki enek gase. Heeh. Napa? Anu kena paku, Mas. Ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum. Lah terus? Nggo lambe ngono. Wah, tapi lo lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena seng lho, teng. Wis saiki enak no dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi harunduk niken. Oke. Kandung aren men to Kang Mas. Anu minangkani pamundhut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora. Iki nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sik. Ya. Iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Mati sik, gemati Sida sik. kemati to. Sida. Wis jangan kuat terus. Wis gobios setengah jari sambat panas mau. Panas. Wah. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Sampean Jaluk suwuk. dia apa? Disuwuk, Disuwuk apa disayang? disayang. Ayo. Josok ya, Cok. Gemati masih bra. Yo, dijogetnya lho ya wayange. Ya. Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk. Iya, Mak. Wengko tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe wengko. Ora masalah nih bintang tamune kowe. Ora sudi. Masuk engko karo iki. Kapan ndang rabi? Ngapa? Teh. Yuk gemati yuk. Oke. Yuk. Wah, enak jadi dalang. Kopine pepek.
sliramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku ingsun Kang Mas uga ngimbangi apa tenan to Nduk lambaranku katresnan suci terus serta uga tulus sing janji endah rinangkit sakjroning ati lima sojo blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki gemati mring padaku ingsun Kang Mas bakal blenjani aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal tak roti hati keploko lagi bergoyang bersama Kang Mas sawit bersama Imeo Asta Brata suka oke eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun kadulu meraati gemati marang aku ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku katresnan suci sarta uga tulus janji endah rinangkit sakjroning ati Nimas aja blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki gemati mring padaku Nimas aja blenjani janji aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal tak rukti hati iki mring Kang Mas sawiji tepuk tangan untuk suasana malam hari ini sedulur luar biasa Yondo. Iya Mak. Iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono Yondo. Iya Mak. Berarti sisi tongkas Mas. ora kowe kok sitok ongkas Sing tenang los iki kok wayangane teko santeke solar. apa enek dalang kok tompele sak rai lho Iki kayak pas perang bar kepancal wayang. sana dulu yuk ngaju meneng sik Bah, suaramu apik lho Mas. apa ya alem aku kowe alem Suarane apik. terus Sing elek kelakuane. Wis suwe. Heeh niki saka wau wonten pamurutan
Pak Edi sepatah dua patah kata. Mekaten, Nggih, nggih mbok heeh. bilih kersa. Menyampaikan pesan-pesan nggih. Nggih. Suasana pada malam hari ini. Ngaten, monggo-monggo. Monggo. Katur pripun Bapak Edi kasuwun kanthi sanget jumeneng saking papan palenggahan. Miki Bapak, miki Bapak. Monggo-monggo. Monggo Pak Edi Santoso menyampaikan sepatah dua patah kata suasana pada malam hari ini.